Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalq كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi madadihi wa a'adda alaina min barakatihi fit dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi madadihi wa a'adda alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat yang kelima tentang dialognya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan malaikat. An Abi Hurairah diceritaake saking Abi Hurairah. Nama aslinya Abdurrahman bin Sakhrin. Wa Ammar bin Yasirin lan Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu satemene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Innallaha satemene Gusti Allah Ta'ala halema luhur sapa Allah. Iku khalaqa dadosaken sinten Allah malakan ing malaikat. Atau kang maringi sapa Allahu ing malak sam'al khalaiki ing ngrungokake pira-pira makhluk. Kulliha ya sekabehane khalaik.
Wa utawi malak iku qaimun kang jumeneng ala kubri ing atase kuburan ingsun ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat. Fama min ahadin mongko ora ana saking wong suwiji min ummati saking umat ingsun yusolli kang maca selawat sapa ahadin min ummati alaya ing atase ingsun salatan kelawan sak selawat illa sama angin nyebut sapa malak hu ing ahad bismihi kelawan jenenge ahad wasmi abihi lan jenenge bapake ahad wa qala lan ngendika sapa malak ya Muhammadu Nabi Muhammad inna fulana bena fulanin sak temene fulan bin fulan iku shalla maca selawat sapa fulan alaika ing atase panjenengan. Faqalu mongko padha matur sapa sahabat ya Rasulullah utusane Allah araita mugi nyeritani panjenengan qaulallahi ing dawe Allah taala innallaha wa malaikatahu rupane dawuh innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi innallaha satamana Allah wa malaikatahu lan malaikate Allah lan para malaikate Allah iku yusholluna padha maca selawat kabeh alam nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadza utawi iki iku kang sira takokno iku minal ilmi saking ilmu al maknuni kang disimpen walaula annakum lan lamuno ora sak temene sira kabeh iku saal tumu padha takon sira kabeh ni ing ingsun ma akhbartu mongko ora aweh kabar sapa ingsun kum ing sira kabeh bi kelawan hada kala dawuh sapa nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha satamene Gusti Allah taala halim luhur sapa Allah iku wakala makilake sapa Allah bi kelawan ingsun malakaini ing dua malaikat fala utaru mongko ora ditutur sapa ingsun inda muslimin ing dalem sandinge wong muslim fayusalli mongko padha maca selawat sapa muslim alaya ing atase ingsun illa qala angin donga sapa danikal malakani mengkono-mengkono malaikat loro Ghafara muga-muga ngapura sapa Allah Gusti Allah laka maring sira wa taqululan ucap sapa al malaikatu malaikat kabeh jawaban kelawan jawabi lahuma maring dungane malaka ini amin ai istajib doa anak ai istajib mugi nyembadani panjenengan doa anak ing donga kita wala utarulan ora ditutur sapa ingsun ainda muslimin ing dalem sandinge wong muslim falam yusolli mongko ora padha maca selawat sapa muslim alaya ing atase ingsun illa qala angin donga sapa danikal malakani mengkono-mengkono malaikat loro la yaghfiru muga-muga ora ngapura sapa Allah Gusti Allah laka maring sira wa taqulu lan ngucap sapa al malaikatu para malaikat jawaban kelawan jawabi lahuma maring malakani amin amin Abu Su'ud dikutip dari kitab Durratun Nasihin halaman 164. Dari Abi Hurairah dan Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu
Dari Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan malaikat yang diberi kelebihan mampu mendengarkan seluruh pembicaraan makhluk. Dia berdiri di atas kuburku sampai hari kiamat. Tidaklah seorang dari umatku yang membaca selawat kepadaku, kecuali malaikat tersebut menyebut namanya dan nama ayahnya. Malaikat tersebut berkata, wahai Muhammad, sesungguhnya Fulan bin Fulan telah membaca selawat kepadamu. Para sahabat radhiyallahu anhum bertanya, wahai Rasulullah, ceritakanlah kepadaku tentang firman Allah. Ceritakanlah kepada kami tentang firman Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan malaikat-malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Quran surat Al-Ahzab ayat 56. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, apa yang kalian tanyakan itu termasuk ilmu yang tersembunyi dan dirahasiakan. Andai kata kalian tidak menanyakannya, maka tidak akan aku kabarkan kepada kalian. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mewakilkan 2 malaikat kepadaku. Tidaklah disebut namaku di samping seorang muslim, lalu dia membaca selawat kepadaku, kecuali kedua malaikat itu berdoa, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ampunan kepadamu. Para malaikat menjawabnya, amin. Dan tidak pula namaku disebut di samping seorang muslim, lalu dia tidak membaca selawat kepadaku, kecuali kedua malaikat itu berdoa, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memberikan ampunan kepadamu. Para malaikat alaihimussalam menjawabnya, amin. Riwayat dari Abu Su'ud, dikutip dari kitab Durratun Nasihin halaman 164. Al-hikayatu al-hadi utawi iki iku nerangake pira-pira cerita. Fi mu'jizatin nabi, ing dalem nerangake mukjizate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hikayat yang pertama wa anil Abbasi, diceritake saking pamane Kanjeng Nabi Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu qol, ngendika sapa Abbas, ahdaqtu ngelandhepaken sapa ingsun an-nadhara ing ningali, melihat dengan seksama, dengan teliti, bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya ami, oh paman, halaka min hajatin, halaka ana ta iku keduwe sira, min hajatin utawi hajat kebutuhan. Kultu ngucap sapa ingsun na'am ya, lamma ardaatka, ari kalane nyusoni ka ing sira sapa Halimatu Halimah, wa anta utawi sira iku ibnu arba'ina, anak umur 40 dina. Iku ibnu arba'ina, anak umur 40 apane yauman dina. Ra'aitu mongko ningali sapa ingsun ka ing sira iku tu khotibu ngendikani sira al-qamara ing bulan, wa yukhatibulan ngomong sapa bulan ka ing sira bil lughatin kelawan bahasa lam afham kang ora paham sapa ingsun ha ing lughat. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, ya ani karasa jiwitni ing ingsun sapa alqamatu wong kang nakal, fi janibil aimani ing dalem sisih tengen kula. Faratu mongko fi janibi ing dalem sisih kula al aimani kang tengen. Faratu mongko ngarepake sapa kula
an abki ing yen to nangis sapa kula. Faqala mongko ngomong apa Alqamaru bulan, la tabki ampun nangis panjenengan. Falau kotorot mongko lamun netes min dumu'ika saking pira-pira luh panjenengan, kotor apa kotrotun sak tetes alal ardi ing atase bumi. Qalaba mongko balik sapa Allah Gusti Allah al khadra ing bumi kang subur, alal ghabra ing atase bumi kang tandus. Fasofa mongko keplok-keplok bungah sapa al abbasu abbas. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, aziduka ya ammi, ana to nambahi kula ka ing sira ya ammi wa paman. Kala ngendika sapa Abbas, naam ya. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, karasa jiwit ni ing kula sapa Alqamatu wong kang nakal, fi janibi ing dalem sisih kula al aisari kang kiwa. Fa'aratu mongko ngarepake sapa ingsun an abkia ing yen to nangis sapa ingsun. Faqala mongko ngomong apa Alqamaru bulan, la tabki ampun nangis panjenengan ya Habiballah kekasih Allah. Fa in waqa'a mongko lamun tuwiba, mongko lamun ceblok min dumu'ika saking pira-pira luh panjenengan, apa kotrotun sak tetes alal ardi ing atase bumi, lam tang syaqqa mongko ora sigar apa al ardu bumi, an khadraa saking tumbuhan kang ijo, tidak iso menumbuhkan ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat, tegese tidak bisa menumbuhkan pohon yang hijau, pepohonan yang hijau sampai dina kiamat. Fasakata mungko meneng sapa ingsun syafaqatan krana welas ala ummati ing atase umat ingsun. Fasafaqa mungko keplok-keplok bungah sapa al abbasu Abbas pamane Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngendika sapa Abbas, akunta ta'lamu dzalika, akunta ana ta ana sapa sira, iku ta'lamu ngerti sapa sira dzalika ing mengkono-mengkono iku mau, lantang syaqqal ardu an khadraa ila yaumil qiyamah, wa anta hale utawi sira iku ibnu arba'ina, anak lanang umur 40 apane yauman dinane. Faqala mungko jawab sapa Kanjeng Nabi, ya ami ho paman, walladzi temizat nafsi kang utawi ruh ingsun iku biadi ing dalem kekuasaane alladzi laqad kuntu yakti temen-temen ana sapa kula iku asma'u krungu sapa kula sariral kolami ing suarane pulpen kolam alal lauhi ing atase nulis al mahfudi alal lauhil mahfudi ing atase nulis lauhil mahfud. Wa ana utawi ingsun iku fi dzulmatil ahsa'i ing dalem kotenge pira-pira usus. Apa zitu ana ta mongko nambahi kula ka ing sira ya ammi paman. Kala ngendika sapa Abbas, naam ya. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, walladzi temizat nafsi utawi awak dhewe ingsun iku biadi ing dalem kekuasaane alladzi laqad kuntu yakti temen-temen ana sapa ingsun iku asma'u krungu sapa ingsun sujudal qamari ing sujude rembulan amamal arsy ing dalem ngarepe arsy. Wa ana hale utawi ingsun iku fi dzulmatil asya'i ing dalem petenge pira-pira usus. Apa situ ana ta mungko nambahi sapa kula ka ing sira ya ammi ho paman. Kala ngendika sapa ammi, naam ya.
Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi walladzi demi zat nafsi kang utawi awak dhewe ingsun iku biadi ing dalem kekuasaane alladzi. Innallaha satemene Gusti Allah iku basa ngutus sapa Allah mi'ata alfi nabiyyin ing 100.000 nabi. Wa arba'atan lan papat wa isrina alfa nabiyyin lan 20.000 nabi. Ma fihim ora ana ing dalam alfi nabiyyin wa arba'atan wa isrina alfa nabiyyin. Man utawi wong alima kang ngerti sapa man. Anahu ing satemene man iku nabiyun dadi man iku nabiyun dadi nabi. Hatta balago sehingga tumeka sapa man asuddahu ing asuddahu ing dewasane man wa utawi man iku arbauna umur 40 apane sanatan taune illa Isa kejaba Nabi Isa fa innahu mongko sak temene Isa lama nazala semangsane lair sapa Nabi Isa min batni ummi saking ngamuarane ibune Isa. Kala ngendika sapa Nabi Isa inni satemene ingsun iku Abdullah kawulane Allah. Ata maringi sapa Allah ni ing kula ni ing ingsun Alkitab ing kitab Injil. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ni ing ingsun nabiyan ing nabi. Fabna akhika mongko banjur anak sedulur sira yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi nafsahu ing awak dhewene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa azitu ana ta mongko nambahi sapa kula ka ing sira ya ami paman. Kala ngendika sapa Abbas na'am ya. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi lama wulitu semangsange dilairake sapa ingsun. Lailatul Isnaini ing dalem wengine Senin. Khalaqa mongko ndadekaken sapa Allah Gusti Allah sab'a jibalin ing 7 pira-pira gunung. Fis samawati dalem pira-pira langit as-sab'i kang 7. Wa mala'alan ngebak-ngebaki ha ing sab'a jibalin. Wa mala'alan ngebak-ngebaki sapa Allah ha ing sab'a jibalin minal malaikati saking para malaikat. Ma ing malaikat layuh siyannahum kang ora bisa ngitung temen ing malaikat illallahu kejaba Gusti Allah taala hale mulur sapa Allah. Yusabbihuna padha maca tasbih sapa malaikat Allah ing Gusti Allah. Wa yuqaddisuna lan padha nyucikake sapa malaikat hu ing Allah ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah sawaba tasbihihim ing ganjarane maca tasbih malaikat wa taqdisihim lan ganjarane nyucikakene malaikat li abdin maring kawula dzikirtu kang disebut ingsun indahu ing dalem sandinge abdin faas aja mongko ngubahaken sapa abdin a'dha'ahu ing pira-pira anggota ne abdin bisolati kelawan maca selawat alaya ing atase ingsun. Dakara nutur sapa musannafhu ing hadis fi syawaridil milahi ing dalam kitab syawaridil milahi wa mawaridil minahi wa huwa utawi hadis iku maudhu'un hadis maudhu'. Ada rawinya yang kurang dipercaya. Kala ngendika sapa muallif
kitab Syawaridil Milahi wa Mawaridil Minahi rahimahullahu taala. Al-qudratu tawi kekuasaane Allah. Al-qudratu tawi kekuasaane Allah iku sholihatun patut. Wa mu'jizatuhu tawi pira-pira mukjizate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sigori ing dalem waktu cilike Nabi wa kibari lan waktu gedene Nabi iku jalla agung apa antuh sara yen to diitung apa mukjizat. Wa fi ghairi lan ing dalem liyane iki kitab anna Halimata sak temene Halimah radhiyallahu anha iku qalat ngendika sapa Halimah kuntu ana sapa ingsun iku fi ba'di sya'ni ing dalem setengahe tingkah ingsun it dumadaan sami'tu krungu sapa ingsun hamatan ing swara banter. Fanadortu mongko ningali sapa ingsun. Faidan mongko ing dalem nalikane ningali al-qamaru utawi bulan iku ala kubbati sariri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing atase kubbahe ambene Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa utawi Muhammad iku yusiru awal isyarah ilaihi maring qamar bi usbu'ihi kelawan drijine Muhammad. Fahaituma asyara mongko ing dalem endi-endi gon fahaituma mongko ing dalem endi-endi gon asyara awal isyarah sapa Muhammad yuhawilu mongko ngaleh sapa qamar yuhawilu mongko ngaleh apa al-qamaru bulan ila maudhi'i isyaratihi maring panggonane isyarahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab Nashatul Majalis wa Muntaqabun Nafais juz 2 halaman 108. Yang terakhir malah Kanjeng Nabi ndudingi bulan. Engko Kanjeng Nabi ndudingi tempat sing dikersakno Kanjeng Nabi. Bulan itu pindah-pindah. Iki mukjizate Kanjeng Nabi. Dikisahkan dari sahabat Abbas bin Abdul Muthalib, beliau bercerita bahwa beliau melihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan pandangan seksama. Hingga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepadanya, wahai pamanku, apakah engkau ada keperluan? Sahabat Abbas menjawab, ya. Saat Halimah menyusuimu di usia 40 hari, aku melihat engkau berbincang-bincang dengan bulan menggunakan bahasa yang tidak aku pahami. Rasulullah berkata, wahai pamanku, seorang yang usil telah mencubitku di sisi kanan hingga aku hendak menangis. Bulan berkata, jangan menangis. Jika setetes air matamu jatuh ke bumi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan bumi yang subur menjadi kering dan tandus. Maka aku terdiam dan tidak jadi menangis. Sahabat Abbas radhiyallahu anhu bertepuk tangan riang gembira. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apakah aku tambahkan untukmu wahai pamanku? Jawab Abbas, ya. Seseorang yang usil telah mencubitku di sisi kiriku hingga aku hendak menangis. Bulan berkata, jangan menangis wahai kekasih Allah. Jika setetes air matamu jatuh ke bumi, maka bumi tidak akan menumbuhkan tanaman hijau sampai hari kiamat. Maka aku terdiam dan tidak jadi menangis karena kasihan kepada umatku. Sahabat Abbas bertepuk tangan riang gembira. Apakah engkau mengetahui hal itu padahal engkau masih berusia 40 hari? Tanya sahabat Abbas. Wahai pamanku, demi zat di mana jiwaku berada dalam kekuasaannya, sungguh aku mendengar suara kolam di lauh mahfud sementara aku masih berada di dalam kandungan ibuku. Apakah aku tambahkan untukmu wahai pamanku? Ya, jawab Abbas. Demi zat di mana jiwaku berada dalam kekuasaannya, sungguh aku mendengar sujudnya bulan di depan ars sementara aku masih berada di dalam kandungan ibuku. Apakah aku tambahkan untukmu wahai pamanku? Ya, jawab Abbas.
Demi zat di mana jiwaku berada dalam kekuasaannya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengutus 124.000 nabi. Di antara mereka tidak ada seorang nabi pun yang mengetahui bahwa dirinya menjadi nabi sampai dia dewasa berumur 40 tahun, kecuali Nabi Isa alaihissalam. Karena saat dilahirkan dari perut ibunya, Nabi Isa alaihissalam berkata, sungguh aku adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang diberi kitab Injil, dan Allah Subhanahu wa taala menjadikanku sebagai nabi. Kemudian anak laki-laki dari saudaramu yang dimaksud oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam adalah dirinya sendiri. Apakah aku tambahkan untukmu, wahai pamanku? Ya, jawab Abbas. Saat aku dilahirkan pada malam Senin, Allah Subhanahu wa taala menciptakan 7 gunung di 7 langit yang dipenuhi malaikat. Tidak ada yang bisa menghitung jumlah malaikat tersebut kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Mereka membaca tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyucikannya sampai hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala menjadikan pahala tasbih dan penyuciannya kepada hamba yang namaku disebut di sampingnya. Kemudian dia menggerakkan anggota tubuhnya membaca salawat kepadaku dengan keras. Hadis di atas disebutkan dalam kitab Syawarid al-Millah wal Mawarid al-Minah dan tergolong hadis maudhu. Sang pengarang kitab rahimahullah berkata, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu patut. Mukjizat Nabi Shallallahu alaihi wasallam di masa kecil dan dewasanya itu tidak terhitung jumlahnya. Dalam kitab lain disebutkan bahwa Sayyidah Halimah radhiyallahu anha berkata, suatu saat aku mendengar suara keras, aku melihatnya. Tiba-tiba bulan berada di samping kubah tempat tidur Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Beliau memberi isyarat kepada bulan menggunakan jarinya. Kemudian bulan itu berpindah-pindah ke tempat yang ditunjuk oleh Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Kitab Nasihatul Majalis wa Muntakhab Nafais juz 2 halaman 108. Niki mukjizate Kanjeng Nabi. Mukjizate Kanjeng Nabi niku kuwatah sanget. Masyaallah, kita kedah yakin. Kita percaya mukjizate Kanjeng Nabi, percaya. 100% kudu percaya. Nek Kanjeng Nabi gadah mukjizat sing ora diwehno ning wong liya. Mun Kanjeng Nabi kok keistimewaan mukjizat niku nek gawe para nabi jenenge mukjizat. Nek para wali jenenge karomah. Nek para wong saleh jenenge ma'un. Enak wong sing dilulu karo Gusti Allah. Wong gak saleh tapi dikei kemuliaan. Ora kemuliaan jadi istidraj.